Menika pas ketepatan wonten sasi Suro dina Senin baik. Menika dados seksi sedanten dina ingkang sae menika ngingeti ulang tahun Ida Salindri ingkang kaping 18 tahun. Sudah malih tempat dinten menika tanggal 6 Juni 2016 menika tepatipun ulang tahun Ida Salindri ingkang kaping 18 tahun. Sudah malih sonten menika sederek-sederek lompat kumpul wonten papan panggilan menika boten kok awake dhewe arep nyembah kulit boten, kok awake dhewe percaya karo barang kulit iki disembah boten. Sejatosipun pemagih utawi menurut kawula tempat utawi panggilan wonten dhateng ugi menika panggilanipun diciptakaken Gusti Allah sedanten menika panggilan ingkang sae. Pemagih Allah boten wonten panggilan ingkang boten sae. Sejatosipun Gusti Allah Maha Pencipta menika ciptaipun ingkang sae-sae. Dene kita sedanten rumpuk nempal wonten ing papan panggilan menika sekidah papan panggilan menika sampun dipun resiki utawi resik sampun dipun bangun dados boten wonten ingkang dipun panggoni kewan jalak utawi ula nakoda rusa sirah malih. Lajeng upami ini kula dedhuwuran wonten ing lebete griya kula ing lebete papan panggilan dalemipun rumah Ida Salindri menika panggenanipun boten cekap utawi irang wiyar. Sudah malih nggih teng iki sedanten boten wonten iyah utawi kekarepan satu nyembah kulit nyembah barang sing minurut tiang-tiangipun irang sae boten. Sejatosipun kawula mriki namung ngampil utawi panggeta mriki kesanipun damel iring donga dumateng marang leluhur. Nggih, sudah malih kita mulai mugi-mugi sedanten kula ndongaaken ingkang sampun rawuh wonten papan panggilan kita Rumayangkara Rumayangkara sedanten YouTuber mugi sedanten full sound system, mugi-mugi sedanten pinaringan kelancaran, pinaringan kesehatan, pinaringan keselamatan, mugi pinaringan rezeki ingkang lancar kados baju pilih. Amin. Mugi-mugi ingkang gabungan usaha sound system sasi menika dipun paringi laris. Amin. Mugi-mugi ingkang ngadegaken sound system Rumayangkara video proyekte lan sedayanipun mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Amin. Turunipun nyambut damel sedayan dipun paringi kersanipun boten wonten aman menapa-menapa. Amin. Kita sedayanipun dados seksi, kita sedayan manut seni ing wulan Suro menika tepatipun tanggal 9 Juli 2016 menika ulang tahunipun Ida Salindri. Sudah malih Gusti Kang Maha Kawasa, Gusti Kang Maha Pencipta, Gusti yang Maha Baik, Gusti ingkang segala-galanya kawula nuwun dumateng panjenengan ing dinten menika mugi-mugi kariripun Ida Salindri tambah melejit, tambah dipun bandungi manungsa saknuswantara. Sudah malih mugi-mugi Ida Salindri sakbibaripun ngawontenaken syukuran ing ulang tahun menika dipun paringi kelancaran lan uga dipun ganduli manungsa saknuswantara. Mugi-mugi sedanten menika dipun paringi sehat sakabeh
sehat rohanine, sehat jasmanine, sehat pola pikire, lan sehat pengalamanipun. Monggo saged ndedonga Gusti kang Maha Kawasa. Sedherosipun panjenengan ingkang Maha Kabul, ingkang saged ingkang mengabulkan segala-galanya. Kawula manungsa sadaya saged menuwun Gusti Allah paring kinabulaken pinawari. Mung kawula sadaya manungsa mung saged menuwun Gusti Allah kang paring kinabulaken pinawari. Manungsa kang donya menika sedherose wonten ingkang sakti, wonten ingkang manungsa linuwe, wonten ingkang manungsa kang kobang papan palunge pagi. Mung sadaya awahi wonten urip ing alam padang menika sedanten sedapase mung kersane Gusti Allah. Dari manungsa aja dumeh, aja sesombongan. Yen kowe sombong apa sing kok sombonge, yen kowe dumeh apa sing kok dumehke. Sedanten menika sedapase manungsa mung saderma titipan. Saiki panjenengan gadah nek panjenengan mengke sedo ingkang gadah menika dipun gatosi tiyang sanesipun. Mula monggo ndedonga lan nyuwun marang kesanipun Gusti Allah kanthi kinaya napa mugi sedanten menika dipun paringi sehat, pola pikir ingkang positif, pola pikir ingkang mateng, pola pikir ingkang bekas. Pirang-pirang mugi-mugi sedanten kula dongaaken ingkang rawuh menika yekseni ing dinten menika wulan Surat kematipun tanggal 29 Juni 2023 menika ulang tahunipun dinten Salibri ingkang kaping 18 taun. Pirang-pirang ingkang kaping 18 taun dinten Salibri mugi-mugi dados presiden ingkang saged dikenal sampus mantara. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Orang-orang kang wong sing iso sita-sita, orang-orang kang anek wong sing iso ngarani yen wis Gusti Allah paring kinarep utawi paring kinabulaken. Sedanten mung saderma nglampahi Gusti Allah kang paring kinabulaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pirang-pirang iki mau wujudnya secara Jawa ana kula tiyang Jawa iki saiki kula pasaken dumateng Caksun dipun secara agama Islam. Monggo Caksun jadi monggo Caksun dipun dongani secara agama Islam. Nuwun. Mereka cara itu sampun selesai. Niki bendahara kita syarat-syarat dipun rahati sesarengan. Monggo
Ingkang saged mewakili menika saking Mayangkara Mas Wahyu, Mas Febi, Mas Alfon, saking Guru monggo Resma, saking Pusdane monggo monggo dipun ora saran-saran adate wong Jawa rukun padhet mantep rukun selawase. Monggo saged kegiatan tanpa terkecuali. Ayo Mbak Putri, Mbak Ellen semua. Monggo Mas. Ayo Mas Aris. Ayo Mas Jatuh Mas. Ayo Mas. Dipun porak, dipun saran-saran. Eko rezeki. Eko rezeki saking sawang mereka diskon rapi kesarangan. Mudah-mudahan kalau pun tak kata-kata Mas Aris untuk kembali dengan bukan dengan calon berikut. Pak,